Mula sampean dirawuhna ten mriki niki dijaluki sak tetese keringet ikhlas sing manah nderek ndongaaken muga-muga calon kemanten kekalih niki benjing akad nikahipun dirahmati Allah, selamat ngarepe, selamat burine, Allahumma iso dadi rumah tangga sing sakinah saidah donya akhirat, Allahumma. Mergo jodoh niku temen nduk tangane Gusti Allah. Kadang iku wis oleh 20 tahun iku jodhone entek, enten apa mboten? Ya. Nduk daerah Kaulon kono. Kaulon. Kene iki sampean tak kei contoh wong sing hebat. Jenenge Pangeran Charles, anake Ratu Inggris. Sampeyan semerape Inggris ya? Keben ngulon terus. Niku ganteng sugih oleh bojo ayu bintang iklan jenenge Lady Diana. Wis kadoan nang Inggris kadoan. Wis tak kei contoh sing parek-parek kene. Wis ya putra mahkota sugih ganteng saking sugihne duwe gak ngarekno ngitung. Duwe gunung, duwe pulau, duwe pabrik mobil. Anake Pak Harto jenenge Bambang Trihatmojo. Brengose tak sawang wong turi gak ono. Engko wantek. Lah bojone iku putri Solo jenenge Halim. Duit gak kurang, ayu gak nyacat. Raine kinclong-kinclong. Gak kaya wong keben, raine glowing tapi tungkake mlethek. Niki ayu. Masya Allah. Ternyata wis 28 tahun rumah tangga. Iso pisah. Gara-gara nopo Bambang Trihatmojo kecantol penyanyi jenenge Mayang. Kok ero sampean? Nang iso lagune. Sing ngene iki lho. Sia-sia sudah kita jalin cinta bila hati selalu berbeda. Sampai kapan lagi ku harus menahan rasa kecewa. Keduren lagu ngene iki. Mayang Sari. Mulane kula sampean iki pelajaran. Pompong dikeki jodoh, iki ayo diramut. Lah carane ngramut jodoh rumah tangga iku cekak susah. Ayo gawe pelajaran rumah tangga Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam rumah tangga paling enak, Gus. Bojo disiapi, panganan dicukupi lengkap, swarga dikekno Gusti Allah. Iku rumah tanggae Nabi Adam. Sing paling enak maneh Nabi Adam gak tau dicelatu maratuwa. Wa qulna ya Adamus kun anta wa zawjukal jannata wa kula minha wa kulna lan usdawu ingsun ya Adam Nabi Adam uskun gonono anta awakmu wa zaujuka lan bojomu gonono damakmu mbek bojomu inginane awakmu sik ijen saiki wis tak geno bojo al jannata ing swarga gonono wa kulalan pangan minha saking buah-buahan tanduran open swarga sing akeh rogotan kang akeh hai susi tumah dimanapun pojok kono ana anggur pojok kono ana
Masya Allah nduk swarga iku enak Gus. Nah iki rasane sing dikekno Gusti Allah nang Nabi Adam. Swarga iku umpama kepengin kopi atine gek muni tok wis teko kopine. Tapi sik panas kok. Pengen kates ngono ya tes teko. Pengen gedang ngono ya dang. Kepengin apel ngono ya. Kepengin pentol ngono ya. Sing banget yo tol. Sing sora nek kepengin jeruk iku piye nek ngomong. Nek swarga gek krentek kae situkno. Nah sing nyugono kuwi widodari. Ya Allah. Rumah tanggae Nabi Adam dikeki ngene iku Gus. Bojo disiapi, rejeki dikeki. Ngene iki wis gathik mikir ngombe, gathik mikir nangpek wis dikeki. Cuma situk Dam, bala takrobah hadis sajarah. Aja cedhek-cedhek wit iki lho ya. Yang jenenge menungso Gus dilarang iku tambah kepengin nyacah. Digowo Nabi Adam. Digodho karo iblis gak ngentalno, akhirnya sing wedok digodho. Kakak, apa? Hari kowe iku cinta temen ambek aku, ya cinta dhek. Buktikan. Nang kon njaluk apa? Pekno wae wit iki lho gak oleh Dek. Larangane Gusti Allah. Jare cinta. Akhirnya Nabi Adam bimbang antara nuruti karepane bojo sing digodho setan karo larangane Gusti. Kadang-kadang demi cinta dituruti Nabi Adam metik kena OTT ketangkap KPK langsung dipenjara dukno nang bumi. Ya Allah asalin nduk swarga enake kaya ngono bareng mudhun nang bumi. Nabi Adam kek jagat etan, Ibu Hawa kek jagat kulon. Bumi durung ana wong. Gek wong loro-loro iku dalan ya durung ana, lampu ya durung ana, sik alas kabeh terus kate takok sapa. Ya nek saiki ana HP. Bojo purik WA adikne, Dik, yuk munduk kono ah. Iya gak lapo, iya 3 dina iku. Purik nang lapo tak kuaplok kok. Ya. Ayem runggone. Nabi Adam niku sampai 200 tahun sederek. Pisah kali Hawa. Masya Allah, merana temenan. Merana aku merana wis. Wis gak ngreken kusik. Ya Allah. 200 tahun gak ketemu. Bareng Nabi Adam tobat jaluk sepuro. Hari ke-9 ke-8, ke-9, ke-10 bulan Dzulhijjah ditemokno Gusti Allah untuk tengah bumi nggih menika ten Padang Arafah nduk gunung jenenge Jabal Rahmah. 200 tahun Gus gak ketemu. Bareng ketemu Masya Allah ketok sliwer lho. Kok jegene tau ro. Mari ngono Adam yang ketok sliwer lho. Aku jek tau mambu keleke wong iki aku jan. Langsung ada Hawa Roma. Ya Allah. Nek nurut akal gak bakal ketemu donya gek wong loro tok gak ana sing ditakoni. Tapi nek Gusti Allah nemokno ya iso ketemu alhamdulillah. Jarene Hawa pertemuan yang ku impikan. Oke?